Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu nafa'anallahu bihi wa bi ulumi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu sabi'u fi fadilatis siwaki. Al-babu sabi'u tawi bab kang kaping 7 fi fadilatis siwaki ing dalem nerangake kautamaane siwak. Ai al-khalali tegese nyelan-nyelani. Nyelan-nyelani. Mungkin nanti kita baca riwayat-riwayat ini karena nggak begitu banyak. Nanti ada hal yang sifatnya cerita, tapi cerita ini saya cek di beberapa tempat nggak ada anunya, nggak ada ketemunya, ini diambil dari mana. Tapi riwayatnya lucu-lucu, bagus lah kalau menurut saya. Maksudnya untuk diiktibari ceritanya bisa. Kalau menjadi landasan kita melakukan sesuatu ya masih banyak yang bisa kita pakai selain itu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya dan riwayataken an Abi Hurairah saking Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu mugi-mugi ridhoni sinten Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abu Hurairah. Sing diriwayatake apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Temen setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kol pun dawuh sinten Kanjeng Nabi. At-taharatu arba'un. At-taharatu utawi resik-resik resik iku arba'un ana papat. Qasus syaribi utawi sing nomor 1 iku qasus syaribi mendekno brengos. Ngetoki brengos. Wahal kul'anati lan nyabut anak mboten sah diarteni. Wa taqlimul azfari lan ngetoki pira-pira kuku. Wasiwaku lan siwak. Terus enten sekawan. Rawang riwayatake hu ing ikilah keterangan sinal Al-Bazzaru Imam Bazzar wa Tabrani lan Imam Tabrani an Abi Darda saking Abu Darda. Menawi ditingali berarti at-toharot di sini adalah toharot bimakna lughawi. Ngagem maknane apa? Bahasa. Kenapa? Kalau at-toharotu ya itu secara bahasa memang membersihkan semua yang kotor. Tapi kalau secara istilah toharoh pasti menghilangkan najis atau mengangkat hadat. Raf'ul hadat au izalatu najasah. Ngoten niku secara istilah, tapi secara bahasa membersihkan semua kotoran. Makanya ketika kita membersihkan rasa dengki dari diri kita itu juga namanya toharotul kolbi. Ngoten niku. Ya berarti di sini toharoh ini resik dalam makna bahasa. Salah satu yang disebutkan di situ adalah siwak. Qala lan dawuh sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rakaatani utawi rong rakaat. Ai sholatu rakaataini tegese salat rong rakaat. Bisiwakin kelawan nganggo siwak iku khairun luwih sae min sab'ina tinimbang saking 70 apane rakaatan rekangate bi ghairi siwakin kelawan tanpa nganggo siwak. Rawang riwayatake hu ing kirahate sinten Ad-Darqutni Imam Darqutni an Abi Darda wa isnaduhu hasan. Tawi sanate ikilah hadis iku hasan. Mengke tampi sampeyan nek cek tenggek napa jenenge internet. Nah, niki disebutno mboten mek hasan ana sing napa jenenge dhaif napa. Jenengan mengke kepanggih ki Mbak. Tapi niki sing tem niki dikake hasan ngoten mawon. Cara dhaif sekalipun nggih tetap masih bisa kita pakai karena adalah termasuk kategori fadilatul amal. Kenapa kok luwih unggul? 5 krono perkara fihi kang tetep teng dalem minal fawaidi nyatane saking pira-pira faedah allati minha kang utawi setengah saking fawaid iku tiburo ihatil fami wangine ambu gondone mulut cangkem ya. Kalau berusaha arep apa jenenge alus dhewe malah diomongi sik cangkem ngoten nggih melu. Lah sing nomor kalih wa tadzakkuru syahadati lan ngelingake marang syahadat indal mauti ing dalem kematian. Jadi kalih menika salah satu di antara faedah siwak. Yang pertama memang secara fisik, secara hisi itu bisa membuat atau minimal menghilangkan bau mulut. Yang kedua bisa menolong kita untuk ingat akan syahadat nanti di hari kita
meninggal. Nah, di sini disebutkan qala al-Munawiyu la dalila, ora ana dalil iku maujud fi hadzal hadithi ing dalam ikilah hadis ala afdoliyatis siwaki ing ngatasé keunggulane atau keutamaane siwak alal jamaati ngalahke ing ngatasé jamaah allati hiya kang utawi jamaah utawa afdoliyai jamaah iku bisa bain kelawan pitu wa isrina lan 20 apane darajatan. Kenapa li'anna darajata? Karena teman setune derajat iku mutawafitatun bertingkat-tingkat. Mutawafitatul aqdari bertingkat-tingkat kadare. Intaha entek pengendikane Imam Al-Munawi. Makatan 27 rakaat itu ya. Salat dengan siwak itu lebih baik 70 kali daripada tidak pakai siwak. Bukan berarti wis ngene wae aku tak sholat dhewe kan etuk 70. Aku ora usah jamaah. Jamaah mek etuk 17. Niku mboten niku maksude ya. Mboten ngoten. Memang keafdoliannya masing-masing. Afdoliyahnya jamaah itu 27 ya. Terus afdoliyahnya sholat yang pakai siwak itu 70. 70 ini hanya main ketika perbandingannya dengan tidak bersiwak, tidak dibandingkan dengan ketika dia berjamaah. Ya zaman sekarang itu bilang perbandingannya nggak apple tuh apple kalau dibandingkan seperti itu. Jadi jangan, inilah tadi yang dibilang oleh Imam Munawi. Di sini bukan berarti ya fadilahnya siwak ini terus mengalahkan fadilah sholat jamaah. Nggih mboten. Itu dua hal yang nggak bisa dibandingkan. Mboten angsal, mboten pas. Oke. Jadi seumpama bandingannya kalih sholat sing enten siwak kalih mboten enten siwak itu baru bisa diperbandingkan ya. Tapi kalau perbandingannya sama jamaah ya nggak main. Nggih. Jamaah itu berdiri sendiri ya, berdiri sendiri ya. Terus sholat ngangge siwak niku berdiri sendiri lagi. Orang bilang ini syai'un akhar, sudah sesuatu yang lain. Ngoten. Itu yang yang dikarepkan oleh Imam Munawi sehingga kita tidak salah tompo. Ya, ketika salah tompo ya seperti itu terkadang. Wah, berarti aku santai wae tetap sholat dewe ya. Tapi siwakan nggih. Nggih. Jadi kita carikan ngeten umpamane 70 kali itu adalah 70 kali tapi duitnya gampangane nggih. Gampangane duitnya iku 1000. Jadi sing dikai 70 niku bonusnya besarannya cuma 1000. Tapi kalau jamaah walaupun hanya 27 kali tapi duitnya sing di satusan ngoten. Oke, itu mungkin seperti itu. Cara ya membampangnya Imam Munawi seperti itu. Nek jamaah siwakan nggih. Apalagi imam nggih. Niki mau pripun coba nyekeli siwak niku enten anu mboten. Pulpen. Pripun? Kan? Ngeten. Nah. Mboten ngeten, mboten anu. Lah terus muter nggih mboten dibunder angka 8. King mriki tarik nengan, mudhun, munggah ngiwa. Nget ping 3 bar ping 3 terus ilate nguk lah pon. Tapi dijogo niki sunah sing apik tapi yo aja terus sing gopak gudal niku terus yo wong bingung. Loh, kenapa salah satu yang dipakai untuk kenapa kok siwak? Itu kan salah satunya di sini tadi tibu raihatil fam. Itu kan salah satunya kita itu ketika beribadah itu kan dicatat sama malaikat. Ya. Malaikat itu niku ketika di ada sebuah kitab kula lali judulnya. Nggih, malaikat itu dia ada beberapa hal yang membuat dia pergi dari kita. Nggih. Mambu napa? Bete wa tuha ya seperti itu. Jenengan pas orang gawe ora nutupi aurat, nggih lunga. Terus berarti aku tak udah terus wae ora mati-mati. Mboten malaikat sing nyabut nyawa ya tetep ora nganggo iku. Maksudnya sing pergi itu adalah malaikat rahmat. Malaikat rahmat yang pergi. Lah, itu salah satunya ini ya. Salah satunya ketika bau mulut kita itu jelek, malaikat juga enggak cerak-cerak. Lah itu. Lah,
Malaikat wae mire apa menungso bar ndelok godale jenengan ngoten lho. Enggak maksudnya sunnah memang sunnah beneran sunnah. Mau Nabi mau ngendikan laula asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah. Nek kula mboten khawatir ya Gusti Allah menika bakal majipake nek kula mboten khawatir beratno umat kula mesti tak wajibno siwak saurunge salat. Ya, tapi karena Kanjeng Nabi itu yo gak kabeh siwak malah kangelan ya. Terus akhirnya namanya sunnah tok. Ya sunnah ini memang benar-benar sunnah, tapi yo tetap kita jaga. Nggih. Nanti nggih kalau terus nek diganti kalih angsal mboten. Diganti kayu pring. Ganti kain. Ya penting kan kasar bener ya. Penting kan kasar, tapi nanti di sini juga ada jangan memakai kayu yang seperti ini nanti gigimu rontok. Entan nggih. Nah, berarti sikat gigi masuk mboten? Sikat gigi. Masuk siwaknya masuk. Tapi afdoliyah siwaknya nggak masuk karena afdoliyahnya pakai kayu arok itu tadi ya. Tapi kalau pelaksanaan siwaknya sudah terwakili. Sudah terwakili. Nek niku teng pembahasan fikih kathah nggih jenengan di anu ki Mbak mengke ditingali meleh nggih. Malah rinci to mriku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala lan wis dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasawwaku padha siwakano sira kabeh. Tasawwaku padha siwakana sira kabeh kenapa fa inna siwaka mongko temen setuhune siwak iku madharatun perkara kang iso nyucekake utawa bersihno. Lafat madharatun iku bifat hilami kelawan fathah mime iku afsahu luweh fasih min kasriha saking kasroe mim. Bukan midharoh tapi madharoh. Bimakna ismil fa'ili kelawan nganggo maknane isim fa'il. Makane kula ndhewe ngartek kene kang iso ngresiki. Ranten ngagem makna isim fa'il. Terus pundi ai mudhirun tegese perkara kang iso nyucikake utawa iso ngresikake. Fa inna siwaka mudhirun. Mudhirun lil fami kedue mulut lisan. Au bimaknal alati utawa siwak mau kelawan maknane alat tinggi ngresiki mulut. Alatu tanazzufihi tegese alat ngresiki mulut. Kama kaya keterangan afada kang pun paring faedahu ing Mas sinten Al Azizi Imam Azizi. Tur mardotun perkara kang narik ridho, perkara kang iso nekake ridho lirabbi maring pangeran. Rawahu Ibnu Majahin rawang riwayatake hu ing ikhlas hadis sinten Ibnu Majahin Imam Ibnu Majah. Wa huwa lan utawi lafat mardotun bi fathil mimi kelawan fathah mimi iku bimakna fil fa'ili kelawan maknane isim fa'il. Sami ai murdin tegese perkara kang ngridoake lirabbi maring pangeran. Jadi maknane mardotun niku murdin perkara kang iso marai ridho kang nekake ridho. Terus niki rada diiskali kan wasiwaku kan ngoten ndek terus mardotun madharatun kalih mardotun terus ditangletke saniki kala wis ngucap dawuh tanglet ya. Nyeritakake sinten Al-Alqami Imam Al-Qami ceritane ngeten suila dipun tangleti sinten Ibnu Hisham Imam Ibnu Hisham niku salah satu orang yang sangat alim dalam urusan nahwu. Ya dai napa? Sing Hasyai Alfiyah niku napa? Nggih, anune. Napa jenenge? Nyarai sarah meneh niku jenenge Mughni Labib niku gadani sinten Ibnu Hisham. Nggih. Boten Ibnu Aqil kan sarai tok. Nggih, niki sarai sarah. Nggih. Lah beliau ini si ahli nahwu ini ditanya an hadzal hadis saking ikilah hadis. Pertanyaannya ngeten, kaifa hale kepiye akhbaro gawe khobar. Sinten Kanjeng Nabi. Mosok piye iki gawe khobare iki piye khobare kok gak cocok ngoten.
Anil mudzakari gawe khobar anil mudzakari saking mudzakar tapi dikhobari bil muannasi kelawan muannas. Siwak niku ndak mudzakar tapi khobare madharatun kalih mardotun. Kok dikhobari kalih muannas niku dos pundi? Jenenge zaitun ya qaimun utawa zaitun jalisun. Mboten angsal zaitun qaimatun utawa jalisatun. Nah niki di napa jenenge? Dikomentari dos ngoten dos kados niku. Fa ajaba mongkon jawab sinten Imam Ibnu Hisham laisat ora ana apa atta uta fi madharatin ing dalam lafat madharah iku litaknisi kanggo makna taknis. Tak teng mriku mboten maknane taknis. Wa inna ma hiya angin lan angin pestine utawi madharatun napa jenenge nggih madharatun mawon. Angin mestine madharatun iku maf'alatun. Anut wazan maf'alatun. Ad-dalatu kang nuduhake alal kasroti ing atase makna oke. Jadi tak teng mriku mboten taknis tapi tak sing menunjukkan makna tak kasroh atau mubalaghah. Makanya ketika kita baca kitab dikarang oleh Al-Alim Al-Allamah tak itu mriku mboten taknis tapi lil mubalaghah. Nggih, ngoten. Jadi di sini juga mubalaghah. Kuatah banget sing tak niku nggih. Enten malih sing ngendikake bahwa tolabul ilmi iku fardhotun, itu tak niku tak yo mubalaghah saking banget fardune ngoten. Jadi banget fardune. Tolabul ilmi iku fardhotun krana saking banget deh tak item niku lil mubalaghah mboten nuduhake muannas ngoten niku sama. Di sini juga disebutkan kaqaulihi kaya pangandikane wong alwaladu mabkhalatun. Alwaladu utawi anak iku mabkhalatun kang gawe bakhil. Perkara kang gawe bakhil. Entene anak iku kadang marai wong dadi bakhil. Ndek ben sadurunge duwe anak, sadurunge duwe bojo karo kanca nyah-nyoh ya. Ben duwe anak duwe bojo terus dadi pelit ya. Mabkhalatun. Temriki berarti mabkhalatun perkara kang banget gawe bakhil. Karena tak temriki adalah taklil mubalaghah. Majbanatun ya, walad niku ge majbanatun kang gawe jirih. Al-jubnu niku lho, jubun apa? Jirih. Jirih niku mboten waninan niku lho, wedi-wedinan. Ya. Jereh nggih, sampean saurunge duwe anak, duwe bojo numpak motor 130 ya toh. Ban duwe anak mlaku 80 wae wis rawani. Takoni lho ngopo kok saiki ngepite rindhe-rindhe? Anakku cek cilik. Lah, seperti itu. Iku cek nom. Iya. Opo iku saiki kok anyar maneh urung rampung gak bahaya ta tambah. Iya. Ai mahalun tegese panggonan litahsilil bukhli kanggo ngasilake bakhil wal jubni lan ngasilake wedi li abihi kanggo bapake walad bikasroten kelawan oke. Jadi taknya temriki niki bimakna takdir. Wa qala lan wis dawuh sinten sallallahu alaihi wasallam. Sitatun utawi 6 min sunanil muslimina saking muslimin min sunanil mursalina saking sunai para utusan wa filatin iku tetep ing dalam suwiji lafat min sunanil anbiya utawi lafat min sunanil anbiya mboten min sunanil mursalin tapi min sunanil anbiya ai min tariqatihim tegese saking dalane pira-pira mursalin utawa anbiya ai min tariqi ghalibihim utawa saking dalane napa jenenge kaprae anbiya. Niki ngopo kok dadak ditambahi min tariqi ghalibihim. Karena nanti di antara yang banyak disebutkan ini sunnahnya anbiya ini nanti ada sebagian yang tidak dilaksanakan oleh Nabi. Nanti aja kita baca mawon nggih. Yang pertama iku al hayau rasa isin. Nek mboten gadah isin berarti bid'ah iku ya. Bid'ah temenan niku wong sing ra duwe isin. Lha krana sunah Kanjeng Nabi niku duwe isin kok iki ra duwe isin. Al hayau bimusannatin kelawan titik loro tahtiyatin kang ana ngisor. Wal mati lan kelawan dimadi waca dawa al hayau. Wa huwa tak kula niki kok.
Jelas. Tulisannya apa nih? Ghain, benar. Wa huwa taghayyurun perubahan ya. Ya tari kang ngenani apa taghayyur al insana ing menungso mingkul li amalin saking saben-saben amal layuh sinu utawa layah sunu kang ora apik apa amal syar'an ing dalam syariate. Isin niku sebuah perubahan yang terjadi kepada manusia ketika melakukan sesuatu yang jelek menurut syariat. Isin niku adalah suatu perubahan yang terjadi pada diri kita ya, yang itu terjadi ketika kita melaksanakan sesuatu yang jelek. Ya, kalau di hadis Arba'in Nawawi niku pripun? Wal ismu mahaka fin nafsi. Ya. Sesuatu yang jelek, yang berdosa itu adalah ma perkara haka sing gawe gatel. Fin nafsi ana ing dalem awak dhewe ne si wong. Wa kariha lan gedeng utawa sengit sapa wong ayat toli ayen tong ngaweruhi alaihi ing ngatasé ma sapa al insanu menungso. Jadi itu seperti itu. Ya. Malu itu terkadang bisa terjadi pada sesuatu yang haram atau sesuatu yang boleh tapi tidak pantas. Sebenarnya nggak haram, ya. Sebenarnya nggak haram, tapi nggak pantas. Lah, ketika itu terjadi kok ada perubahan pada diri, lah itu berarti masih ada rasa malu. Kalau di riwayat lain ada riwayat telepon al haya'u minal iman. Haya'u minal iman. Ya. Termasuk bagian dari iman. Nabi niku dingendikake isin boten isin rasa isine Kanjeng Nabi niku asyaddu, luweh banget min sinan tinimbang saking perawan sing dereng nikah. Saking isinane Kanjeng Nabi. Isin tapi dalam tempat yang benar. Maksudnya isine niku di tempat yang benar. Ya. Nek pas kudu mboten isin nggih mboten isin, tapi pas jelaske hukum nggih mboten isin walaupun agak vulgar. Walaupun nanti suatu saat ketika menjelaskan perkara-perkara yang hukum tentang wanita seperti itu, akhirnya yang gak tahan Sayyidah Aisyah turun tangan. Pun Kanjeng Nabi jenengan mlebet mawon wong-wong iki tak atasane. Ya ngoten. Nggih. Karena Kanjeng Nabi memang payastahimi pripun ayate enten pokoke lafaz Quran ini enten lafaz yang menunjukkan bahwa Nabi itu nanti mungkin malu ketika ketemu seperti itu. Lah niku. Lah, malu itu memang sangat efektif untuk mencegah diri dari banyak hal. Saya bilang mencegah diri dari banyak hal. Bahkan kebaikan pun bisa tercegah karena kita malu. Niki nek kula nuruti isin, kula ora ngaji. Isin cah, karo Mbah Mat wong sik sepuh ngene mosok sing nyekel mik aku lah seumpama ngoten niku. Isin lah karo Pak dosen kan. Nah, kata Pak dosen kan katakan aman kula. Ya. Lah, enggak maksudnya nek isin itu memang sangat efektif untuk mencegah orang. Baik itu mencegah sesuatu yang jelek ataupun mencegah pada sesuatu yang baik sekalipun. Makanya kalau di sini pastinya di sini adalah mencegah kita dari sesuatu yang jelek. Makanya di sini disebutkan min amalin la yahsunu atau la yuhsinu syar'an. Kang ora apik mungguwe syariat. Niku sing pertama. Ya. Niku sing pertama. Nabi niku wonge isin, gadah sifat isin. Sing nomor kalih wal hilmu. Sing nomor loro aris. Basa Jawane hilmu niku aris. Mboten mek bijaksana tok, ya. Jembar dodone. Enten keterangan sanes aris niku pripun? Dia punya kekuatan atau kemampuan untuk membalas tapi tidak dibalas. Nggih. Punya kemampuan, kesempatan untuk membalas tapi tidak dibalas. Itu masuk kategori yang hilmun, aris. Aisa'atus sodri tegese jembare dodo wa tahammuli lan jembare rasa ngampet nahan.
Nahan niku memang sesuatu sing angel, tapi nahan niku kok iso terjadi wali, Pak. Nggih. Salah satu cerita teng hadis niki sahih teng Bukhari enten. Enten uang telu napa jenenge terjebak di dalam gua. Yang pertama bilang saya nggak pernah makan kecuali saya dahulukan orang tua saya, kan seperti itu nggih. Nah, terus napa? Buka sidik, srit jangan buka. Terus nomor loro, kula niku ndek ben gadah wong sing kerja teng kula. Nah, pas wayahe bayaran, wong niku pun mulih sik. Gajine dereng kula paringke, mboten pernah balik melih pen niku. Lah terus krana kula ngrasa niki DDH-e kula tukokno wedhus. Nah, terus suatu saat orang ini balik ternyata wedhuse niku pun patah, wis pokoke ngoten. Gusti nek menika amal ingkang sae mugi jenengan tampi, mugi jenengan bikaaken guwa menika. Buka meleh tapi dicik urung iso dienggo lewat. Sing ketelu niki sing mulai ampuh tapi wangel. Gusti kula gadah sepupu, ayune ra karuan. Nggih. Pas kula oyak-oyak mboten purun. Suatu saat terjadi paceklik wong desa sing saged mangan namung kula tok. Lah, bar niku nek kowe pengen mati kaliren ya kono, tapi nek ora pengen mati kaliren kowe kudu manut karo aku. Akhirnya ya seperti itu. Setelah hampir niku kelingan. Wong lawang wae nek dibuka tanpa kuncine iku gak iso. Mosok iki tak buka tanpa ya kuncinya bukan yang itu, tanpa kuncinya. Akhirnya mundur. Ketika mundur, ya Allah Gusti menawi menika perkawis ingkang sae. Jenengan mugi tampi ugi jenengan slametaken. Langsung buka. Saking angele niku. Nggih. Angele nahan. Napa malih pun ngodos niku lho. Oh. Wong sing dereng kados niku mawon, sing jejeran tok wae kadang bablasen kok. Niku pun kados ngoten. Niku dalil tawasul sebelah itu. Niku dalil tawasul bener. Sebelah iku. Niku mboten enten sanes. Nek Nabi Yusuf kan jelas ya. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Nggih. Pun dipun paringi burhan, dipun paringi pituduh sing Gusti Allah dislametaken. Baru walaqad hammat bihi. Sing wedok niki pun pengen kalih Nabi Yusuf. Tapi mandek temriku ampun dibabaske wa hamma biha. Nabi Yusuf yo pengen, salah jenengan. Oh Nabi kok pengen kaya ngono ya mboten. Nah, enggak ampun ngoten berarti. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, laulane tetep kudu diwaca bablas. Harful imtina niki sing penting tem mriki. Wa hamma biha lan mesti Nabi iku juga pengen karo Zulaikha laula an ra'a burhana rabbi, lamun mboten nemoni pituduhe Gusti Allah. Tapi krana ket awal Nabi Yusuf niku pirsa pituduhe Gusti Allah, mboten bakal kepengin kalih Zulaikha. Mosok jenengan nuduh Nabi sempat pengen kaya ngono kan mboten mungkin. Walaqad hammat bih titik wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ngoten to. Jadi macane ngoten kata sih. Mungkin nek mboten salah nih. Lah, nomor loro sing teng ayat niku, laula an ra'a burhana rabbi niku terkadang dipun paringi keterangan kali ulama sing marai Nabi Yusuf niku eling pituduhe Gusti Allah niku napa? Terbayang di benaknya Nabi Yusuf wajahnya bapaknya. Berarti Nabi Yakub. Lah niku pentinge guru. Guru niku cok kadang di perkara atau di situasi yang sangat genting itu bisa menyelamatkan kita. Ceritane pun boten keitung meleh katai. Teng daerah jenengan mesti kuatah ya, cerita-cerita yang sangat masyhur tentang seperti ini. Wes arep kerem ditulungi karo guru nih. Nggih. Wong kula lho sing mondoke niki kan sing paling akhir mondok kula. Kula tahun 2018 niku tesih teng pondok. Jenengan pun golek duit ngeten iki kula tesih teng pondok. Nggih. Iku ana rencang kula, ya. Iku teng pantai, iku iso-iso sing nyelametno Iyai pun kapundhut berapa puluh tahun yang lalu. Tahun 2004. Berarti berapa? 14 tahun. Enggak, maksudnya cerita ngoten niku kathah banget. Salah satu pentingnya guru. Salah satu pentingnya orang tua. Itu juga di situ. Salah satu pentingnya orang tua, jenengan menawi maos napa jenenge? Kahfi niku enten ceritane sinten?
Nabi Musa kalih Nabi Khidir. Cerita sing terakhir kan mlebet teng suwiji desa terus ketemu kalih mboten sing anu. Niki tembok sing ajeng roboh. Yuridu ayang qadha fa aqamah ya. Pun ajeng ambruk niki apa jenenge temboke niki. Tapi di pugar meleh kalih Nabi Khidir dan Nabi Musa. Padahal di kampung itu ketika mereka masuk di situ, wong Arab kan seperti yang sering kita jelaskan itu, wong Arab itu aib banget nek enek uang perjalanan kok ngantek njaluk dijamu orang jamu. Maksudnya njaluk didadekke tamu ngoten. Zaman biyen kan mboten enten warung, Pak. Mboten enten rest area. Nggih, nek bekale entek ya kujur tenan ngoten lho. Nah, kok ngantek njaluk dijamu ya, itu pasti wong mereka itu nggak usah nunggu pokoknya. Wong Nabi Ibrahim niku nek ajeng dahar, kok mboten enten kancane dahar, melampah ngantos 2 mil. Dinggo golek kanca dahar. Ya ngoten niku. Nah niku kan khusus me sampean tok iku, ya sembuh iku. Ya. Orang ngantek 2 mil nggih to. Orang ngantek 2 mil. Mlaku ngulon sithik, bar kulon masjid ngoten. Kudune mlaku ning ngetan barang tekan gang apa iki jenenge? APT. Nggih. Balik nggih. Wong Arab niku ngantek nek bengi, mereka iku saking pengine napa jenenge? Pengine rumah tamu. Niku nggawe api di atas gunung. Ya. Zuhurona ril kiro lailan ala. Oh itu jelase niku tenggek napa Imam Busiri bilang jelase apa nih keutamaane Kanjeng Nabi itu zuhurona ril kiro lailan koyok mencoronge genine kiro niku napa kiro itu sajian untuk tamu ya sajian untuk undangan maidah ya tapi untuk tamu namanya kiro makanya kiro doifin alam mabiro si khaira mutasam. Kiro doifin itu sajian untuk tamu. Saking wong Arab niku nek pengen ditamoni, dhek pengen jamu tamu, iku sudah menjadi kebiasaannya nggawe obor-obor teng dhuwur gunung gen ketok. Oh kae daerah kono enek sing siap apa? Jamu. Iku ngoten. Kopi geden nggih. Lah terus nggih. Ngasih tanda. Nah, terus mau piye mau tekan ndi sih? Manu. Mboten. Aku mau arep ngomong apa? Belum. Mboten. Niku ndak yuridu ayang qadha aqamah niku ndak wong nggih. Niku wau Nabi Khidir kalian Nabi Musa niku pun ngantek njaluk mbok aku iki di keimangan kita ini musafir kentekan bekal. Mboten enten sing purun maringi dahar. Ternyata di tempat apa namanya desa yang bakhil itu ada tembok yang mau rubuh malah direnovasi kalih Nabi Khidir. Diprotes kalih Nabi Musa. Dijaluki panganan wae ra gelem malah niki temboke jenengan paringi dandani dipun paringi renovasi. Ternyata ngendikane pripun? Setelah takut alaihi ajra qala wa amal jidaru lan anapun utawi tembok. Iku fakana li gulamaini yatimaini ya. Jidar nih, mboten pripun wakana jidar? Pripun man? Fakana Abu Huma Solihan niku lho. Fa'arada rabbuka sing saurunge niku lho sing wakana Abu Huma Soliha wa arada rabbuka ayyabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Intine ngeten Nabi Khidir ketika diprotes kali Nabi Musa, napa kok apa iki jenenge? Tembok. Tembok iku fakana tahtahu kanzun lahuma ning ngisore tembok niki enten simpenan harta kedue wong yatim. Wa amal gulamu fakana li gulamaini yatimaini. Wa kana abuhuma sholiha. Nah ini sing penting. Wa kana abuhuma lan ana sapa abuhuma bapake wong yatim iku mau sholiha. Terus Gusti Allah ngersake wa radara buka ayyabluga ashuddahuma wa yastakhriza kanzahuma rahmata. Allah iku ngersake iki dipugar iku gen engko nek yatim iku mau gede iku iso ngalap faedah saka harta sing ditinggalke bapakne teng ngisor tembok. Nek iki ambruk engko dijikuk karo wong yatim iki cilik-cilik. Nah, seperti itu. Niku keuntungan dari
pentingnya adanya orang tua. Tapi orang tua niki enten syarate wa kana abuhuma sholiha. Nek pengen anake sampean niku aman, ya awake dhewe kudu sholihah se. Nggih. Nah, sing angel niku. Loh kata itu nanti tabungan nggak hanya nanti berupa duit kan mboten. Iya. Ya. Niku bahkan teng kitab-kitab tafsir niku sing disebutke wa kana abuhuma sholihan niku mboten bapak sing nyer. Mboten bapak sing nyer, tapi niki simbah nomor 7. Simbah nomor 7. Oh, ternyata simbah sing nomor 7 mawon saged manfaati dumateng putune sampai ngisor adoh. Bapak, simbah, buyut, canggah, wareng, dekudek siwur terus napa? Dang bosok. Tebok bosok, kedah. Niku ngantek kepitu. Makanya kan saniki dados onen-onen sampai 7 turunan. Bar ke-8 nggih pun mboten selamat ya padha. Enggak, maksudnya teng mriki niki ndek wau, teng mriki niki ndek enten juga bahwa ya orang tua itu ketika soleh itu pasti bermanfaat bagi anaknya. Nah niku ngoten. Niki ndek juga disebutkan di situ ya. Yes. Tapi angel, nggih angel, mboten angel nggih mboten. Lah Nabi Muhammad al-Hilmu. Pisan, pun tak siap ke anu nih soalnya. Sing goleki angel-angel ya, ora diwacakno ya eman-eman. Nggih. Nggih. Dia mau. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah niki, Nabi niku pernah saderenge napa jenenge? Saderenge hijrah teng Madinah, nate hijrah teng Thaif. Nggih. Thaif nggih, pun nate nggih. Sebelum Thaif ke Najasyi. Nah, pundi niku? Habasyah iku rajane jenenge Najasyi. Sing tak elingi malah rajane. Lah, Habasyah niku ping kalih, Habasyah ula kalih Thaniyah. Setelah itu ada Thaif. Thaif itu sekitar pinten? 60 kilo nggih saking Mekah. Itu hijau royo-royo, enak itu, enggak seperti tandus seperti Mekah. Ya, Nabi hijrah ke Thaif. Ya. Pindah dulu ke Thaif. Tapi Nabi hijrahnya 2 orang tok. Karena mau memastikan tempatnya dulu, cari suaka bahasane sakniki. Tindake kali Sayyidina Zaid bin Thabit. Ya. Wa ammat Thaifa yad'u saqifan. Nek teng berjanji kan ngoten. Ya. Nabi niku berangkat tindak teng Thaif yad'u saqifan, bakal nglakoni dakwah teng kaum Saqif. Ya. Tapi ternyata wong mriku pun diprovokatori kalih musyrik Mekah. Pokoknya ngono enek wong rene ngaku nabi, sikat wae. Tenan, wa ahrau bihi sufaha awal abidah wa ramauhu bi alsinatin badiyah wa ramauhu bil hijarati hatta hudibat bidimai na'lah. Nggih kan niku. Tapi ora tau diwaca berjanjine, makane ayo to berjanjian. Ya, malam Setu niku kalih Mbah Mat niku. Oh, ngrumati berjanji kalih anak-anak niku. Ketika Nabi di situ ternyata fa'akhrau bihi sufaha awal abida, wong-wong goblok, wong-wong napa jenenge hamba-hamba saya itu dikumpulke dinggo mbalangi Nabi Muhammad. Terus misoi wa bi alsinatin badiyah kelawan bahasa yang jelek ya. Dipisoi, pokoknya secara verbal juga, secara fisik juga. Tapi hebatnya Kanjeng Nabi. Ketika niku kan disebut ke hatta hudibat bidima inaklah ngantos napa jenenge sendale Kanjeng Nabi niku kenek warna merah karena ketetesan darah. Niku mawon Kanjeng Nabi ngeten, Pak. Nadai darah. Kenapa? Nabi perso SOP-ne malaikat azab nek ono darahe Nabi iku ngantek ceblok langsung teng bumi, niku langsung otomatis malaikat azab munculke roket ngoten. Ditableki. Itu di awal itu pun sampun seperti itu. Nabi nggak mau darahnya itu ketes yang nanti kalau tetes berarti kaum itu akan hancur. Padahal kalau mau saja wis tetes ke sidik langsung selesai. Loh, ini adalah salah satu bentuk dari hilm, mampu.
Bar niku mboten mandek kan ceritane niku kondur terus ketemu teng kebun napa? Anggur. Anggur. Ketemu kalih wong jenenge sinten? Adas. Itu asalnya dari daerah pundi? Ninawa. Ninawa niku wis daerah-daerah Irak lah. Damaskus kados nek mboten salah. Nah, itu tempat tinggalnya dari Nabi Yunus bin Matta. Nah, ini orang ini ketika menyelamatkan Kanjeng Nabi dalam keadaan yang seperti itu, orang ini penunggu kebun anggur. Ya. Terus dipun paringi anggur Kanjeng Nabi. Wah, ya nggak kenal ini siapa, maksudnya iku wong iki sapa? Tergerak kemanusiaannya saja karena lihat orang dalam keadaan yang seperti itu. Diparingi anggur, Nabi tetap mau Bismillahirrahmanirrahim. Kaget pas dengar Bismillahirrahmanirrahim. Loh, aku gak tahu tuh krungu teng daerah mriki enek wong sing ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Nek biyen pas aku ning Ninawa, pernah aku diajari karo bapak-bapakku ajarane Nabi sing pernah urip teng Ninawa. Terus wong iki takon, jenengan sinten kok ajeng dahar ngendikane Bismillahirrahmanirrahim. Ana Muhammad. Ya. Terus ditang, dan sampean sinten? Lo Adas. Lah asale sampean teng pundi? Keng pundi kok aneh dengan apa yang terjadi di sini? Kok seakan-akan sampean pernah tahu sesuatu? Nggih, kula dari Ninawa. Nabi langsung bilang, "Oh, itu tempatnya saudara saya, Yunus ibnu Matta." Nah, terus bar niku dingendikaaken wong niki langsung nyucupi Kanjeng Nabi astane dengkule sikile. Dan Nabi mboten nglarang ojo nyium dengkulku bid'ah. Mboten. Kultus kepada Kanjeng Nabi itu bukan kultus. Teng Kanjeng Nabi yus Nabi niku lho jenengan. Keringet mawon ditilati. Matana khoma nabiyun, Nabi itu enggak pernah berdahak kecuali sahabat niku nampani teng mboten nate dugi teng ngisor. Nabi potong rambut, oh niku sing ngantri pun kathah. Sayyidina Khalid mboten komanan, Mbak. Sayyidina Khalid mboten komanan matur Kanjeng Nabi, jenengan potong malih Kanjeng Nabi. Oh, apa aku wis potong. Kula dereng angsal bagian. Terus pripun? Ngoten niku. Mboten angsal. Mosok Sayyidina Khalid salah. Oh, enggak boleh itu. Enggak boleh syirik. Mboten angsal. Sayyidina Khalid niku angsal rambut disimpen teng peci, Pak. Disimpen teng peci. Perang. Nggih, peci ning glundung, ora urusan ora ononen ra ndedit, perange di kayang. Mergo napa? Ngoleki peci tok. Krana teng jero peci niku enten rambuté Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kathah, Pak. Sayyidina Anas bin Malik, jenengan pirsa Sayyidina Anas bin Malik, ya. Sing derek teng daleme Kanjeng Nabi, kit umur 10 tahun. Niku pas ajeng meninggal niku matur karo anake, "Nak, jikokno buntelan ning jero lemari." Buntelan ternyata putih. Zaman nek wong Jawa dibuntel mori ngoten mawon nggih. Tem niku enten idep. Idep niki lho idep. Isine 3 idep. Jikoke sing ning jero iku. Wonge kaget. Mboten enten napa-napane, Pak. Kok mbok gorene apa? Mosok ora enek apa-apane. Mboten, mek enten niki lho, idep telu. Wo, aja sangka iku telung idep iku idepe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engko nek aku mati sing siji kekno mripat, sing siji kekno mripat, sing siji tempelno lambe. Aku pengen roh piye malaikat ketemu aku. Lan aku nggawa idepe Kanjeng Nabi. Mosok Sayyidina Anas terus dihukumi syirik. Kan mboten main to, ora main ta. Nggih. Sebalik nggih. Kathah banget. Termasuk itu tadi yang dari Taif. Jadi anak ya terus meninggal dan itu kan wasiatnya Sayyidina Anas kalau meninggal ya kon wae iku gen ketemu karo malaikat iku nggawa itu Kanjeng Nabi. Boten. Sayyidina Anas itu orang yang seperti itu. Boten debat kaya Sayyidina Umar. Nah, Abu Nawas barang ya Allah Gusti. Sok kon nganggo napa jenenge? Kapan sing kon amo. Lah, ketika Nabi niku wangsul dari pundi? Saking Taif. Itu kan riwayat yang terkenal ditemui oleh 2 malaikat, malakul malakul jibal. Malaikat gunung. Nabi menawi kersa jenengan nyuwun teng Gusti Allah, Gusti tulung Taif di azab.
diadab. Ternyata Nabi dawuh pripun sing terkenal? Allahumma hdiqaumi fa innahum la ya'lamun. Madosaken alasan dumateng wong sing nyiksa. Madosaken alasan gen wong sing nyiksa iku ora dibales kalih Gusti Allah. Coba Allahumma hdido Gusti jenengan mugi paring hidayah dumateng mereka. Kenapa? Fa innahum la ya'lamun. Seakan-akan minta pun Gusti ampun mangkapak-kapake wong niku mboten ngerti kok. Nggih. Dan seperti itu. Terus nek teng riwayat sing niki Nabi niku ngendikan bal arju ayyukhrijallah min aslabihin man ya'budullaha wahdah la yusyriku bihi syai'a. Kula pengin nek menawi wong iki mboten diadab. Nek diadab kan tuntas kabeh. Nek diadab tuntas kabeh. Nek tuntas kabeh nggih mboten enten sing nyembah Gusti Allah. Maksudnya mati generasi itu nggak punya generasi yang baik ya. Nggak punya generasi yang baik. Nabi pingin nih generasi niki ampun dintekno Gusti ya. Muga-muga bar generasi niki bakal enten generasi anyar sing bakal nyembah jenengan. Niki beda dengan apa yang dilakukan oleh Nabi Nuh. Tapi nggih ampun disalahke Nabi Nuh. Nabi Nuh yo memang benar-benar seperti itu kok. Ta'autu qaumi lailan wa nahara wa lam yazidhum du'ai illa firara. Wis pokoknya kan semua cara sudah ditempuh. Waktunya kadang bengi, kadang siang. Ya. Rino bengi diparani neng omah siji-siji dilakukan tablek akbar loh. Ternyata kabeh niku walam yazidhum du'ai illa firara. Ya wis. Niku Allahumma la tadar ya Rabbi la tadar minal kafirina dayyara. Innaka intazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiron kafar. Gusti entek mawon entek. Nek mboten dintek bariku anake ya padha wae bakal gento kaya bapakne. Kan sama seperti itu. Nggih. Itu beda. Nabi tidak seperti itu karena Nabi ikut sinten? Karena Nabi Muhammad ikut metodene sinten? Nabi Ibrahim. Nggih. Nek sing anut ya wis Gusti. Pripun? Fa innahum ibadullah. Nabi Ibrahim niku pripun ngendikane? Nek sing manut kalih kula ya berarti niku manut golongan kula. Nek mboten nggih jenengan moho ngapura. Nah, Nabi Ibrahim ngoten, makanya Nabi Muhammad nderek Nabi Ibrahim. Karena Nabi Muhammad dipun hitopi anit tapi millata Ibrahima hanifa. Mboten anut sinten? Nabi Nuh. Lah, ini terjadi beneran. Itu dipraktekkan oleh Kanjeng Nabi. Hilmun. Satu lagi yang bagus sekali. Itu seorang namanya Zaid bin Sa'nah. Kula pun tahu napa jenenge, pun tahu cerita temen iki napa dereng. Tapi niki riwayate ngaten. Fantolaktu yauman faraitu Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat ini si Zaid bin Sa'nah ini seorang Hibrun Yahudiyun. Apa namanya? Pendeta Yahudi. Dia itu membaca semua kitab Yahudi, Taurat nggih. Taurat di situ disebutkan Nabi akhir zaman. Ternyata beliau itu mengarah pada Nabi Muhammad sifat-sifatnya. Masih ada dua yang belum terkonfirmasi. Akhirnya beliau tiap hari itu niti-niti kehidupannya Kanjeng Nabi. Sampai akhirnya ada kesempatan untuk membuktikan itu. Beliau cerita, suatu saat datang kepada Nabi, waqad aqbala alaihi rajulun. Ternyata tiba-tiba setelah di situ ada si Zaid bin Sa'nah ini tadi, ada datang lagi seorang laki-laki. Ya rakabu rohilatahu. Dia datang dengan membawa kendaraan. Anggap saja seperti itu. Wa huwa yaqul, orang ini terus bilang yang baru datang, ya Rasulullah inna qaumi min qaryati kadza min bani fulan fi qaryati kadza. Kaum saya ini dari desa A gitu aja lah, dari kaum A itu ya. Mereka kanu qad dakhalul Islam. Mereka ini sudah masuk Islam Kanjeng Nabi ya. Kuntu wa'atuhum annahum idza dakhalul Islam ayatiyahum arrizqu raghadan. Dulu mereka mau masuk Islam karena saya ngiming-ngimingi mereka, kalau sampean do gelem mlebu Islam, uripe sampean bakal kepenak. Ngoten. Ya. Diiming-imingi seperti itu. Terus kemudian waqad asobathum al-yauma syiddatun. Ternyata hari-hari ini di daerah kami sedang terjadi paceklik ya. Fa akhsa ayyakhruju minal Islam toma'an kama dakhalu al-islama
Ya, tomaan. Saya khawatir dulu dia masuk Islamnya itu karena tamak, pengen kehidupan yang kepenak, kan seperti itu. Sekarang kehidupan sedang nggak kepenak. Saya takut nanti kalau ada yang nawarin sarimi, dia keluar dari Islam. Ya, wadul dan Kanjeng Nabi seperti itu. Fa in ra'aita antur sila ilaihim bisyai'in minal mal lituhi sahum bihi fa'alta. Jazakallahu khairan. Menawi jenengan gadah napa ide, menawi jenengan serujuk, kula gadah ide, mbok yo jenengan ngirimi kepada kaum kami bantuan ya, biar kaum kami ini tetap hidupnya kepenak dan tidak keluar dari Islam. Terus faltafataan nabiyu, terus kemudian nabi niku melengo ila Ali bin Abi Thalib, ngawasi teng Sayyidina Ali bin Abi Thalib alladzi kana ma'ahu ya, ka'annahu yuridu ayas'al ya, koyok-koyok nabi niku pengen tanglet kalih Kanjeng kalih Sayyidina Ali. Tapi Sayyidina Ali tanggap. Terus pundi Kanjeng Nabi wonten dawuh. Terus Nabi dawuh, "Hal indana minal mali min syai', awake dhewe duwe apa? Kita punya apa?" Faltafata Aliun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi Sayyidina Ali wis rada isin terus jawab, "Wallahi ma ma'ana minal mali syai'un." Dino niki kula mboten gadah napa-napa. Nggih, coba. Sayyidah Aisyah niku nate ngendikan, awalu bid'ati hadhil umam, bid'ah pertama umat ini iku asyibau. Rasa wareg. Zaman biyen niku wah dhewe mangan nek ora tanduk ora puas. Bid'ah banget niku nek carane Sayyidah Aisyah. Terus yaqulu Zaid bin Sa'nah, terus Zaid bin Sa'nah yang waktu itu ada di situ, itu urun rembug kados niki. Beliau bilang fa'aqbaltu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa qultu. Aku langsung ngomong kepada Muhammad, waktu itu beliau masih jangkar kan? Ya, saya langsung menghadap Muhammad terus ngomong, "Ya Muhammad, hal tubi'uni tamrun fiha itibani fulanin ila ajalin maklum?" Yes. Gelem enggak sampean ngedol apa iki jenenge? Tamer kurma sing ning kebun kono, ya. Wis pokoke duite tak kek gesek lah, ya, duite tak kek gesek ya. Tak kek gesek. Engko balekno. Intine ajeng dijilei duit karo Zaid bin Sa'nah. Ya. Arata ayu tiyahumalan ila ajalin maklumin. Maksudnya ajeng jilei pokoke ngoten. Nabi berarti napa jenenge? Berarti tawani. Naam, lakin la tusamaha itu bani fulanin. Wis pokoke anu wis aja nganggo apa jenenge? Tamar kurma sing ning kono wis intine ngeten wae. Nek arep jilei jileono ngoten. Ora usah nggo lian-liane. Nek sampean pas duwe duit arjilei jileono aku. Ya, terus akhirnya Zaid bin Sa'nah niku jilei. Aghis bihadzal mal qaumaka. Tulungono kaummu nganggo dhuwit iki. Ya. Diparingi niki pinten niki? Samani namiskolan min dahabin, 80 miskol emas. Oh, Nabi nek maringi niku kathah. Ya. Wa minal maklum lan sudah diketahui anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kana yu'ti atau aman layak sya'al fakro. Nabi niku menawi maringi piyantun ya, iku pemberiannya itu seperti pemberian orang yang sama sekali tidak takut fakir. Saking oke le maringi ya. Atau aman layak sya'al fakro. Awake dhewe nek ngekeki pingine sithik, nek etuk pingine oke. Waduh. Iki awake dhewe ku umate sapa asline? Oh, gak ono memper-mempere blas karo Kanjeng Nabi. Oh, pinter ya. Ada. Nah, tapi pas maringi niku, ngeten kemawon gampangane. Ya, awal bulan September sampean bayar nggih. Awal bulan September. Berarti tanggal 1 ngoten, ya. Tanggal 1. Anggap mawon ngoten niku gambarane ngoten. Terus riwayatin niki ngendikane ngeten. Wa qabla ayahulla waktu sadat ra'aitu Muhammadan fi nafarin min ashabi. Sebelum datangnya tempo deadline bayar niku ndek wau, ya. Zaid bin Sa'nah niki ketemu Kanjeng Nabi sedang kumpul dengan banyak sahabat. Nek ndek kan mek kalih Sayyidina Ali tok. Niki kumpul bareng sahabat sing akeh jumlahe. Ia jelisu ila jiwari jidarin ba'daan sholla ala janazati rajulin minal ansor. Nabi itu sedang duduk-duduk bersama para sahabat setelah nyalati jenazah wong ansor. Fa'abaltu alaihi, terus Zaid bin Sa'nah niki nemoni Kanjeng Nabi ya. Wa akhadtuhu
min majami'i thawbihi. Terus narik niki. Nah, ujung bajune Kanjeng Nabi. Wa qultu lahu addima alaika min dainin ya Muhammad. Ya, bayar utangmu mat ning aku. Ya. Wallahi ma alimtukum ya bani Abdul Muthalib illa mutlan fi sadadid duyun. Sing dinyek mboten mek Kanjeng Nabi tok. Oh dasar anak turune Banu Muthalib nek duwe utang diundur-undur. Ya. Padahal Nabi niku ngendikan mutlul ghani dulmun. Ya. Wong sing duwe duwe tapi orang ndang balik ke utange iku dolim. Nabi nggih mboten mungkin lah. Wong Nabi niku orang yang pasti melakukan apa yang dikatakan. Mosok Nabi ngendikan ngoten, prakteknya mboten ngoten. Zaid bin Haritha kurang ajar. Dan niki tekone iki tanggal 28 Agustus, durung tanggal 1 September, belum deadline-nya belum datang tapi pun ngoten. Wis ngoten jaluke karo ditekak. Nggih. Mboten tekak tok. Mboten ngecek Kanjeng Nabi tok, sak kabeh lae. Bani Abdul Muthalib iku nek duwe utang bayare telat. Loh. Terus fantafada Umaru. Wah, Sayyidina Umar langsung erosi ya. Waltafata ila hadal hibril Yahudi wa huwa la ya'rifu. Sayyidina Umar ya langsung wis pokoke cara ngono genggem apa jenenge pedang wis ngawasi terus teng wong Yahudi niki ndawuh. Pendetane Yahudi niki ndawuh. Zaid bin Sa'nah niki ndawuh. Ya. Terus Umar niku ngendikan ngeten. Ya adu wawah, takulu ri Rasulillah ma asma'u. Oh, musuhe Gusti Allah. Wani-wanine kowe ngomong ngono karo Rasulullah. Gak bahaya ta ngoten jarene. Ya. Terus wa taf'alu bi Rasulillah ma aro. Kowe kewanen kowe nglakoni apa sing mbok lakoni ning Rasulullah. Napa niki nduk? Geret kerai Kanjeng Nabi niku. Wallahi laula annani ahdaru ghadabahu sallallahu alaihi wasallam la darabtu ra'saka bi sayfi hadza. Nek kula ora wedi, ora khawatir Kanjeng Nabi niki duka, oh wis sirahmu iku wis tak pecel. Anggapan ngoten niku. Sayyidina Umar sudah seemosi itu. Terus jawabannya Kanjeng Nabi. Jawabannya Kanjeng Nabi niku dos pundi coba? Wa Zaid bin Sa'nah dereng mengke. Wa Zaid bin Sa'nah yuraqibu wajhan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimati. Bar diancem kalih Umar ya. Zaid bin Sa'nah ini mencoba mencoba mengamati respon Nabi. Nabi bar di napa jenenge dilolokno, dipermalukan baik secara harga diri atau secara fisik. Zaid bin Sa'nah ini ternyata ya takut sama kata-katanya Sayyidina Umar, tapi beliau masih fokus untuk melihat Kanjeng Nabi. Kan dia tadi mau ngetes kan seperti itu. Ya. Wa yuridu ayas ma'amada yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadzal mauqif ar-rahib al-asib. Dia pengen dengar apa sikapnya Nabi setelah dia itu menghina Nabi sekian kali, menyakiti Nabi. Terus Nabi sudah diuntungkan dengan kesiagaan si Umar untuk melenyapkan Zaid ya. Terus Nabi dawuh pripun? Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Umar. Nabi kemudian menghadap ke Sayyidina Umar terus ngendikan, ya Umar, laqad kana minal wajibi alaika an ta'muruni bi husnil adab. Mar, kudune kowe ora ngono iku, ora kemrungsung, ora ngancam wong iki mau. Kudune kowe ngomong, Nabi nek cen jenengan gadah utang, mbok yo dibayar api-apian. Loh, Nabi malah ngajari atus ngoten. Terus wa anta murahu bi husni tolab. Kowe enggak perlu ngancem muni yo nek nyaur nek njaluk utang sing apik. Coba kan Nabi niku. Maksudnya sudah seenak itu posisinya, maksudnya dibela Sayyidina Umar sapa sing wani kali Sayyidina Umar. Dan itu di depan para sahabatnya. Kalau sahabat Nabi tek gini kan langsung dikeroyok rampung kan. Nah. Terus ya Umar, Nabi ngendikan malih khudhu wa aktihi haqqah. Ya. Jikuo ya duit tinggo bayar Zaid bin Sa'nah. Wazidhu dan tambahono Aisrina ing 20 sokan 20 sok minta marin saking kurma. Kenapa? Jaza ama roa tahu sebagai ganti dari kamu sudah mengintimidasi orang itu. Kon nambahi Pak 80 miskol pun dibayar, tapi kon nambahi 20 sok
dari kurma. Tinggi nopo? Tinggi kompensasi si Zaid niki ndok pun digetak kali Sayyidina Umar. Waduh, ya. Terus Yaqulu Zaidun, kemudian si Zaid bin Sa'nah bilang fa'akhadani Umaru fa'atoni haki. Terus aku digandeng karo Umar terus dibayar niku ndak. Wa zadani isrina so'an minat tamar. Terus tenan ditambahi 20 so. Fakultu lahu, terus niki Zaid dereng ngertos niki. Sing dingendikane kan Sayyidina Umar tok niki ndak. Ya. Loh, iki apa sing 20? Ma hadhihi ziyadah. Sing 20 iki apa? Qala amaroni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyad an azidaha jazaa'ama rawatuka. Aku kon nambahi karo Kanjeng Nabi 20 sok sebagai kompensasi sampean mau wis tak ancem arep tak pateni. Faqala Zaid bin Sa'ad, Zaid bin Sa'nah niku ngendikan ala ta'rifuni ya Umar. Mar, kowe iku gak kenal to karo aku. Qala lah, sapa aku gak pernah ngerti. Ana Zaid bin Sa'nah. Kaget berkrungu Zaid bin Sa'nah. Umar ngendikan, "Hibrul Yahud, pendeta nih Yahud. Bener sampean ku Zaid Sa'nah sing terkenal sebagai kiai ini Yahudi." Qala na'am. Iya bener. Qala Umar, "Famal ladzi hamalaka ala antaf ala bi Rasulillah ma fa'alta?" Terus motif sampean tadi apa melakukan yang itu tadi, kamu melakukan sesuatu pada Rasulullah itu. Qala terus jawab, "Ya Umar, wallahi ma min syai'in min alamatin nubuwah illa waqad araftuhu fi wajhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Semua tanda kenabian sudah saya temukan di diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hina nadartu ilaihi. Bahkan ketika pertama kali saya melihat Nabi, iki wajah-wajah Nabi. Ketika melihat saya, wajah opo seperti itu. Lihat wajah jenengan, oh iki wajah wong soleh kan beda. Ya. Terus beliau menambahkan, semua sudah saya temukan illat nataini lam a'rif huma fihi, kecuali 2 hal yang belum bisa saya buktikan dari sekedar melihat wajah Nabi Muhammad. Al-ula yasbiqu hilmuhu jahlahu. Rasa arise Kanjeng Nabi itu bakal didahulukan daripada ketidaktahuannya Kanjeng Nabi. Kan tadi Nabi tidak tahu sama sekali motifnya apa orang ini melakukan hal itu. Nabi mengedepankan hilmunnya, arisnya itu. Wasaniyah la taziduhu syiddatul jahli alaihi illa hilman. Kalau ada orang yang goblok, orang yang tidak tahu tata krama, kok berbuat sesuatu yang nyalain Nabi, itu tidak membuat Nabi berubah, bahkan tidak menambah apapun kepada Nabi kecuali rasa hilm itu tadi. Kebijaksanaan Nabi akan semakin naik. Ternyata 2 hal ini sudah dibuktikan langsung oleh Zaid bin Amr. Amma waqad araftu maha al-yaum. Sekarang saya sudah buktikan 2 hal itu sudah ada di sosok Muhammad SAW. Fa inni ushiduka anni qad raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Dan sekarang saya mau syahadat kepada Kanjeng Nabi. Saksikan bahwa raditu billah robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala, terus diantarkan ya, wa'ada hibrul yahudi ma'a Umar ibn al-Khattab ilar masjid, balik melih teng masjid. Faqala asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, pun mlebu Islam. Wa syahida ma'a Rasulillah ba'da dzalika kullal masyahid wal ghazawat wa tuwfiya fi ghazwati Tabuk mukbilan ghaira mudbirin radhiyallahu anhu wa arda. Islame apik, semua perperangan Nabi itu semua diikuti oleh Zaid bin Sa'nah. Zaid bin Sa'nah akhirnya meninggal syahid ketika perang Tabuk. Tuh, niki sing paling niki soalnya sing cerita kula sih. Kula mbiyen pas etok cerita iki nangis. Nggih, saking harunya. Ketika saya dengar ini, haru sekali sampai orang seperti kita ini nangis. Lagi gandeng sing cerita kula ya sampean yo biasa wae kan seperti itu. Saya itu sudah membuktikan bener kok. Kula niku mbuktekne tenan. Nggih. Membuktikan tenan. Wong niku nek iso ngomong saka jero ati tenan, iku yang memang bisa meresap. Tapi ya saya sadar diri ya, ngomongan saya itu keluar dari mulut saya dan hasil saya mikir, saya cari ini. Mungkin hati saya belum banyak berperan di situ. Makanya ya biasa mau. Padahal cerita ini luar biasa. Cerita ini luar biasa. Itu Sunanul Anbiya tadi. Yang kedua adalah hilmun, gadai rasa aris. Zaid bin Sa'nah dieling-eling. Tapi ampun
apa jenenge? Ampun salah. Ada cerita satu lagi namanya Yazid bin Dathnah. Yazid bin Dathnah. Meh podo kan Zaid bin Sa'nah, kali Yazid bin Dathnah. Niki sebenarnya ceritanya podo jos e. Luar biasa nih. Wong niki luar biasa. Nek kerja semaputan. Semapute niku mergo napa? Iya. Oh, ora usah lah. Pokoknya ampun ya ojo siji wae. Nek siji kan jenengan mesti eling. Nek sampean elinge loro, sing Zaid bin Sa'nah sing ndi yo? Sing Yazid bin Dathnah sing ndi yo? Tapi padha-padha ceritanya, tapi hampir sama sebenarnya. Nggih. Pun. Itu Sunanul Anbiya sing nomor loro ndak wow ilmun. Sing nomor telu wal hijamatu. Ya, hijamah. Terus lanjutnya nomor sekawan wasiwaku lan siwak, balik teng pembahasannya kita. Istiqmaluhu tegese nganggo siwak. Wayah sulu lan kasil opo siwak bikulli khosnin utawa bikulli khosanin kelawan sesuatu kang atos kang keras. Wa aulahu lan utawi paling utamane siwak iku al arok, kayu arok. Niku kayu arok penjelasannya sing kaya awake dhewe kawitan niku nduk. Nek ngangge sanese pripun? Nek mboten enten kayu arok, pokoke nganggo sing iso ngresiki untu. Pokoke siwak napa jenenge nduk barang sing atos. Mukliun biasanya kan seperti itu. Tapi ampun atos-atos malah untune sing rontok. Lan niku wa ta'aturu lan gawe wewangian. Istiqmalut tibi tegese nganggo wangi-wangi. Minyak harum nek wong mriki munine. Lianna hadzal malaikati krono temen seduwe jatahe malaikat minal basyari saking menungso iku arrihu at-thayyibul temen iki malah enten to nggih jatahe malaikat saka menungso iku ambu sing wangi wahum lan utawi malaikat iku mukhalituna padha barengi kabeh sapa malaikat lir rusul maring pira-pira rasul ya karena malaikat itu selalu bersama rasul makanya rasul itu sering ngangge wewangian gen napa? Gen malaikate mboten pindah ya. Nah, yang terakhir ini wakasrotul azwajilan oke piro-piro bojo. Nanti dulu penjelasan ini kulo. Bil jam'i tegese ngumpulake piro-piro bojo. Li annahu krana temen setune rasul iku layu khofu ora dikhawatirkan alaihim ing atase rasul. Li annahu krana temen setune kelakuan, maaf nggih, hune niku saan. Li annahu krana temen setune kelakuan iku layu khofu ora den khawatirake alaihim ing atase rusul apa aljuru. Mereka tidak dikhawatirkan apa berbuat curang, berbuat tidak baik lin nisai keduwe pira-pira wong wadon. Berarti mafhum mukhalafah pripun? Nek yu khafu alaihim aljur berarti ya siji wae. Nggih. Siji nek wani kono ayo. Wah langsung beliau nih gue pun tahu ngaku kali kulo ya. Ketika pertama kali datang ke sini ditakoni lo teng pundi buka kajian baru foto langsung terus waqala al-Munawi qala dawuh sinten Munawi wa sawabu tapi sing bener iku kama kaya keterangan qala kang wis ngucap hu ing ma sapa jamaatun akeh ulama badalal hayai sing dadi gantine napa jenenge lafat haya al khitana lafat khitan ya. Wasawabu al khitanu tenting al khitanu badal haya hale dadi ganti saking haya bi khain mu'jamatin kelawan huruf kha sing enek titike mutannatin fauqiyatin terus enten huruf sing enten titike kalih teng dhuwur wa nuni lan nun berarti kha ta nun wal muradu lan tawi den karepake iku anna hadhil khisal teman setune ikilah pira-pira sifat iku min sunani ghalibir rusuli saking pira-pira sunahe kaprahe pira-pira utusan minal basyari saking menungso wa illa lan lamun ora fanuhun mongko utawi nabi nuh iku lam yuhtan nabi nuh niku mboten khitan wa isa lam yatazawwaj lan nabi isa mboten nikah tapi nek teng ayat Quran
Tapi nek teng ayat Quran sing soreh mboten napa jenenge? Mboten gadah istri niku Nabi Yahya malah. Wasaitan wahasuran wa nabiyan minas solihin. Niku Nabi Yahya. Nggih mboten, ayat niku pripun? Wes pokoke sing wahasuran niku lho, wahasuran wa nabiyan minas solihin. Niku insyaallah Nabi Yahya. Nek Nabi Isa niku mengke teng riwayat-riwayat sanese nggih kathah. Nah, riwayat hadis niku kathah ya. Tapi sing sore teng Quran niku sing diriwayataken mboten napa? Mboten nikah niku adalah Nabi Yahya. Yahya. Terus berulang, sejarah berulang. Yahya di umat Kanjeng Nabi juga enggak nikah. Yahya bin Syaraf an Nawawi. Imam Nawawi juga enggak nikah juga. Ini nanti anak jejer ke Yahya. Mboten ding jenenge Yahya kata apa kok. Nggih. Nah, itu nek keterangan teng mriki wa Isa lam yatazawwaj. Wa Isa lan tawi Nabi Isa iku lam yatazawwaj orang nikah sinten Nabi Isa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, salah satu utawi telu iku wajibatun wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Ai fi'luhunna tegese nglakoni telung perkara. Ai fi'luhunna tegese utawi nglakoni telung perkara iku mandubun. Niku dadi mubtada nggih. Iku mandubun dadi khobar di sunnatake natban kelawan sunnah muakkadan kang den bangetake alaihi ing atase kullu muslim. Apa telu? Iku al-huslu. Apa? Atus. Yaumal jumuati ing dalam dina Jumuah. Wasiwaku lan siwak wa masudti lan gepok minyak wangi. Ai yaumal jumuati tegese ing dalam dina Jumuah. Pokoke nek dina Jumat nggih enten bedane lah, nggih. Enten bedane. Wa ing kana lan lamun ana apa zalika mboten lamun lan senajan ana apa zalika mengkono-mengkono husul siwak masutib iku matluban disupreh uga fi ghairihi ing dalam saliyane dina Jumat. Walaupun sebenarnya tiga itu juga disunahkan di selain hari Jumat. Tapi kalau di hari Jumat itu lebih lagi. Wa ruwiyalan diriwayataken an Aisyah saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sing diriwayatake apa? Apa anan Nabi sallallahu alaihi wasallam temen sedune Kanjeng Nabi iku dawuh salasun utawi telu hunna kang utawi telu alayya ing atase ingsun iku fardhotun fardu. Ada tiga hal yang itu fardu untuk saya. Wa hunna lan utawi telu lakum kedue sira kabeh iku sunnatun. Nek telu iki mungguhe sira kabeh iku ming sunnah. Asiwaku siwak rupane telu niku siwak wal witru lan witir wa qiyamul laili lan qiyamul lail. Nah niku nek mungguhe Kanjeng Nabi wajib, nek teng kita mboten. Jadi Nabi itu punya apa jenenge khosais ya. Khosais iku mboten saged di apa di meloni kalih wong liya. Nabi garwa langkung saking sekawan. Nek jenengan mung sekawan. Angsale sekawan tapi kelakone siji. Kathah ya. Khosois malah dadi napa nika jenenge? Napa? Dadi pujian-pujian niku lam yahtalim qatu toha mutlaqan abadan wa matata aba aslan fi madas zamani min hudawabu falam tahrab wa ma waqa'at dubabatun fi jismi abadan fi jismi hal hasan niku sae di napa tak tulis ning ngono kan sesuk suatu saat anak kula pun rada iso apa jenenge ngoten ku ditulis mawon teng temboke jenengan ngoten kok anake jenengan ndelok iku suwe-suwe apal hadil khoso iso fafadhatakun aminan min syarrin narin wa min apa kula nganti wis lali juga to. Memang entenan nih hal-hal seperti itu yo di anu lah dieling-eling boleh lah nggih ditulis di apal nomane. Ya digoleki dhewe nggih kudu enten usahane. Wa qala sallallahu alaihi wasallam thayyibu gawe wangi sira kabeh afwahakum ing pira-pira lambene sira kabeh. Bi izalatir raihati carane kelawan ngilangi ambu ka alkarihati kang elek kang disengiti. Minha saking afwah. Carane mau bisiwaki kelawan nglakoni siwak fa innahu monggo temen sedune siwak iku thariqul Quran dalane Quran.
Fa innahu mongko temen setune fam. Ya. Niki balike kok nganu nggih, napa jenenge afwah. Afwah niku kan asline muannas. Tapi fa innahu niki kok mudzakkar. Nek muannas penak, balike teng afwah. Nek teng jenengan mudzakkar napa muannas? Fa innahu juga nggih. Ya, fa innahu berarti balike teng mufrate mawon, mufrate afwah ya. Fam afahun. Ya. Berarti krana temen setune lambe iku thariqul Quran dalan metune Quran. Makane nek enten wong sing ngaromno rokok salah sijine maca iku dienggo apa jenenge? Maca Quran kok malah dienggo obong-obong seperti itu. Wa fi hadisin rawahu at-Tabrani an Ibnu Mas'ud bi isnadin hasanin. Nek teng hadise Imam Tabrani ngendikane ngeten, wa takhallalu mongko nyelan-nyelanono sira fa innahu mongko temen setune takhallul iku nadzafatun iso ngresiki kebersihan. Wan nadzafatu lan utawi kebersihan iku tad'u ngajak apa nadzafah ilal iman maring keimanan. Wal iman lan utawi iman iku ma'a sahibihi bakal ngeret sing duweni iman. Ai fil jannati ing dalem suwarga. Wal makna mengutawi maknane iku akhriju ngetokno sira kabeh ma ing apa wae. Bainal asnani kang ana ing dalem sela-selane pira-pira untu minat ta'ami nyatane saking panganan bil kholali kelawan ya nyela-nyelani niku ndek wau. Fa inna zalika mongko temen setune nyelan-nyelani iku nadzafatun iso ngresiki lil fami kedue mulut wal asnani lan duwe pira-pira untu. Wa fi riwayatin lan tetep ing dalam suwiji riwayat utawi pengendikan fa innahu masahhatun lin nabi. Fa innahu mongko temen setune kholal iku masahhatun. Perkara kang iso marai sehat, marai sahih ya. Ini sama seperti tadi apa? Madharatun, mardotun nggih. Napa niku ndak wau dise masohatun sesuatu kang iso marai sehat lin nabi kedue gigi seri wan nawajiti lan gigi geraha memperkuat gigi. Pokoke niki asline ya iso dianu nganggo apa jenenge sikat gigi. Tapi ojo kok sama sekali mboten siwakan. Kula yo tetep duwe siwak ya walaupun dinggone ora ben salat tapi tetep ya. Oke. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam rahimah ngrahmati sinna Allah Gusti Allah al mutakhallilina wong kang padha nyela-nyelani untu min umati saking umat ingsun fil wudhui ing dalam wudu. Tapi niki berarti enten ojo di setiap tempat kok apa yo ora sopan niku ndek wau. Pokoke sesuatu iku yo ana panggonane dhewe-dhewe. Ai wal husli tegese mboten mek wudu tok pas mandi juga ai fi syu'urihim tegese ing dalam pira-pira rambute wong. Dadi mboten mek untu tok tapi wis pokoke sing kudu disela-selani ya disela-selani. Wa ta'ami lan panganan ai min asari ta'am tegese panganan temriki sisa-sisa panganan. Bi ikhrajima tegese kelawan ngetokake perkara bagia kang tetep apa ma minhu saking mulut bainal asnani kang ana ing dalem minhu saking ma bainal asnani kang ana ing dalem antarane pira-pira untu. Wa fil hadis lan iku tetep wa fi hadzal hadis lan iku tetep ing dalem ikilah hadis nadbu takhlili syu'uri utawi ana kesunahan nyela-nyelani pira-pira rambut ya fit taharati ing dalem tahara ya. Ngeten nek wudu kan pripun? Nek wudu ngeten nggih. Balik mulih ya. Tarik mundur ya, terus di balik ke meleh. Nek kan ngonten. Nek Imam Malik malah wajib kabeh ditelesi sak sirah. Nek Imam Syafi'i niku pokoke enten bagian rambut. Kecuali ngeten. Nggih. Asal mboten wong anune dawa, rambutnya dawa kan Imam Syafi'i sing penting rambutnya dibasuh kan ngoten. Ya. Nek rambutnya dawa. Terus iki musim dingin. Bar wudu bar konek rai karo tangan wis iki enek keringanan iki rambutku dawa. Lah rambutnya sing dawa niki sak geger niki di kei banyu ujunge tok. Nek kula mboten salah maca niku mboten sah. Karena dia tidak sah sebagai pengganti ba'dur roksi. Karena yang wajib itu adalah mashu ba'dir roksi. Dan rambut sing niki ndak laisa fi mahalir roksi. Panggonane mboten teng
sirah. Lah mboten angsal. Makanya tetep kudu bagian niku. Mboten oleh. Nggih, mboten oleh. Wonten nggih, pembahasan ngantos ngoten-ngoten niku. Terus wa tahlilil asnani lan enten napa sunnah untuk nyela-nyelani gigi min athari to'am saking piro-piro sisane panganan. Da'a ndongaake sinten sallallahu alaihi wasallam lahum kanggo wong-wong sing gelem nyela-nyelani mau birrahmati kelawan rahmat lihtiyatihim krana ati-atine wong sing nyela-nyelani mau fil ibadati ing dalam ibadah. Nek da'a kok mutaadine ngagem huruf jar lam niku berarti ndongaake sae. Tapi nek da'a mutaadine kalih jar ngala ala berarti ndongaake Allah. Ya, dipasutno melarati da'a alaihi berarti ndongaake pasut ya apa di apa jenenge sumpahi ya, alaihi nek da'a li berarti donga sing sae nek ala ndongaake sing mboten nggih. Terus Faya ta'akadu mongko dadi banget apa al-iktinatu perhatian bihi kelawan ya napa jenenge tahlil niku ndak wau lituhuli krana masuk fi dakwati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem dungane Kanjeng Nabi. Oh napa malih niku ndak kan sunah, apa malih kita ngertos nek sing gelem nglakoni iku didongakne mlebu rahmate Gusti Allah. Sing ndongake mboten kula mboten jenengan, sing ndongake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Qudai an Abi Ayyub al-Ansari wa huwa hadisun hasanun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam tapi mboten anu niki kan wis semangat pokoknya di sela-selane tapi aja ngawur la tatakhallalu aja nglakoni tahlil sira kabeh bil asi kelawan asi niku napa bimadil hamzati kelawan mat huruf hamzahe huwa utawi as iku syajarun wit atrur raihati kang apik ambune war raihani lan is ambune ya. Pokoknya ojo nganggo asi dan ojo juga nganggo roihan ya. Ojo nganggo napa jenenge asi niku uwit sing duweni ambu sing enak ya. Wa lan roihan juga nggak boleh. Roihan napa? Roihan kullu nabatin saben-saben napa uwit thayyibir rihi kang apik ambune. Lakin idza utlika akan tapi nek ari kalane diucapkan apa iki mau lafat roihan indal amati mungguwe wong umum insorofa mongko terpaling sapa wong ilana batin maksusin maring tumbuhan tertentu. Enggak maksudnya nek diomong teng orang secara umum mereka tahu roihan itu ya wong mriko nggih ngertos oh berarti wit iki seumpama wong mriki aja nganggo wit serai seumpamane sing wangi-wangi ngoten mboten oleh. Wal qasabi lan aja juga nganggo qasab. Qasab niku napa? Bi fathata ini kelawan fathah loro lafat qasab. Qasab iku kullu nabatin saben-saben uwit yakunu kang ana apa sakuhu. Sak iku sebenarnya nek secara bahasa niki napa niki jenenge? Mentis niki napa iki jenenge? Betis ya. Ya. Sakuhu utawi pange ngoten mawon nggih. Pange uwit iku anabiba ya anabib niku nek bahasane sakniki selang niku lho nek bahasa sakniki selang niku umbubah ya anabib berarti sing enten bolonge aja nyela-nyelani untu nganggo sesuatu sing enek bolonge ya waku uban lan sing bendol-bendol enten bonggole aja sing bolong tur ya aja sing nganggo bonggol entek kabeh untumu nggih fa innahu mongko temen setune takhallul ya ai takhallula ya takhallula tegese nyela-nyelani bidzalika kelawan barang-barang sing wis disebutne asi roihan qasab kalih napa iya qasab telu ya bidzalikal madkur kelawan mengkono-mengkono kang wis disebutke iku yuritu bakal ngasilake apa takhallul al iklah bikasril hamzah kelawan kasroh hamzahe ai al hikata tegese ngasilake rasa gatel di dalam untu hatta tata sakoto sehingga berguguran apa al asnanu pira-pira untu. Nggih
Nggih, nek mboten percaya dicoba sesuk. Goleki nggih. Wit-wit niki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, salatun utawi salat bisiwakin kang kelakon kelawan siwak iku khairun luweh apik min sab'ina saking 70 apane salatan. Min sholawatin tegese saking pira-pira salat katiratin kang akeh bi ghairi siwaking kang tanpa siwak. Rawahul Baihaqi wa ghairuhu wa sahahahu al hakimu. Nek temen iki wa sahahalan nyohehake hu ing ikilah hadis sinten al hakimu. Fasab'una mengko utawi 70 iku litaksir tinggu memberikan makna banyak, lali tahdid orang nggo makna batasan. Jadi 70 itu bukan berarti 70 buntukan ngoten mboten, itu menunjukkan makna yang banyak. Nek kalau dhewe swidak rolas, nah itu kan menunjukkan makna yang banyak ya. Jadi seperti itu. Kadang memang balasan seperti sedekah 1:10 nggih. 1 jadi 700 nggih. Tapi ada juga balasan yang Gusti Allah niku mboten maringi batasane. Lah itu lafaz 70 itu memang sering dipakai untuk menunjukkan makna takfir, bukan makna yang sebenarnya jumlahnya 7 mboten. Kaya sampai 7 turunan. Lah itu memang banyak gitu. Istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum yastaghfirum sab'una kan enten nggih. Nek dijaluk ke ngapura wong 70 lah ya tetep gak dikei ngapura. Maksudnya 70 itu wong oke sepiro ya ora. Lah niki maksudnya temen niku juga ngoten. Nek si salat nganggo siwak iku ganjarane luwih oke. Nah, intine ngoten. Tapi nggih ampun koyo sing dielingke sinten Ndek Imam Munawi. Wes berarti aku tak napa jenenge salat siwakan tapi gak usah salat jamaah. Mboten niku gak main nggih. Ndi entek persiapane. Ini mbon terus ndi mau. Wa qala sallallahu alaihi wasallam mazala ora kingsir-kingsir sapa Jibril malaikat Jibril iku yusi paring wasiat sinten Jibril ni ing ingsun. Bisiwaki kelawan nglakoni siwak hatta khosyitu sehingga khawatir sapa ingsun ayat rodan ya ing yen to protol ya bi fathir ra wan nun kelawan ayat rodanna kelawan fathah ra wan nuni lan nun al musaqqalati kang di taskil digawe abot berarti nun niki nun sakilah nun taukid sakilah ya ayat rodanna ya ing yen to gugur temenan ayat rodanna ndak merotoli ayat rodanna khawatir yen to gugur apa asnani pira-pira untuk ingsun aitas kutu tegese tiba apa asnani pira-pira untuk ingsun wa filaf lan ku tetep ing suwiji lafaz riwayat wa ausoni Jibrilu bisiwaki utawi pangendikan wa ausoni Jibrilu wa ausoni lan paring wasiat ni ingsun sapa Jibril bisiwaki kelawan siwak hatta khosyitu sehingga khawatir sapa ingsun la rodanna ing yen to guguran sapa ingsun wa fil lafdin akhar lan iku tetep ing dalam suci lafat kang liyane utawi lafat amaroni bisiwak amaro merintahake sapa Jibril ni ing ingsun bisiwaki kelawan siwak hatta khiftu nek niki khiftu mboten khosyitu khiftu sehingga wedi sapa ingsun la rodanna ya yen to napa mau protol sapa ingsun hatta donantu sehingga nyangka sapa ingsun suku to asnani ing gugure pira-pira untuk ingsun wa qala sallallahu alaihi wasallam umirtu dawuh ing lafat umirtu bil bina'i kelawan bina lil maf'uli kelawan maf'ul berarti mabni majhul bisiwaki kelawan siwak hatta khiftu nek sing sanes pengendikan lain umirtu bisiwaki hatta khiftu ala asnani umirtu diperintah sapa ingsun bisiwaki kelawan siwak hatta khiftu sehingga wedi sapa ingsun ala asnani ing atase pira-pira untuk ingsun rawahu at-Tabrani rawang riwayatake hu ing hadis sinten at-Tabrani Imam Tabrani an Ibnu Abbasin saking Sayyidina Ibnu Abbas wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.